Hello para pedagang lan investor. Informasi lan layanan analitis karo sampeyan sistem Guru Markets. Kita miwiti karo data ringkesan kanggo perusahaan. Yen perlu, sampeyan bisa ngaso video. Disaranake sinau saben parameter organisasi kanthi teliti. Saiki kita bakal nganalisa indikator dasar utama perusahaan Abifax, ticker Abifax. Review iki digawe nggunakake informasi wiwit 18 April 2025. Dening klasifikasi Guru Markets perusahaan Abifax Adr kalebu subkategori Pharma Immune, 41 organisasi melu ing comparison, iki banget wakil. Kita bakal weruh tabel pesenan ing mburi video iki. Asil sakap kanggo perusahaan ing pitakonan, -8 saka 10 terms. Asil rata-rata kanggo subkategori punika 3,6 terms. Yen sampeyan deleng kanthi wiyar, ing pasar saham kita kabeh. Kita bakal weruh sing skor rata-rata kanggo pasar ing total 1,8 terms. Marang skor -8 terms kanggo Abifax Adr. Bandingake dinamika rega saham perusahaan Abifax Adr lan saham subkategori. Kita bisa ndeleng sing liwat 12 sasi saham Abifax Adr nuduhake owah-owahan -56,7%. 43,4% nglawan owah-owahan rega ing subkategori. Iki mesti ora nuduhake apa-apa, nanging sampeyan kudu njupuk kasunyatan iki menyang akun. Kapitalisasi pasar perusahaan Abifax punika $0,41 miliar. Lan kapitalisasi pasar subkategori punika $50 miliar. Abifax Adr nuduhake 0,816%. Iki minangka salah sawijining perusahaan cilik ing subkategori kasebut. Kapitalisasi neraca perusahaan kira-kira $0,4 miliar. Kapitalisasi neraca subkategori yaiku $11 miliar. Abifax Adr iku pukul 0,33%. Bandingake saham sing dikuasani bursa saham lan kapitalisasi neraca, kita ndeleng ing ngisor iki. Nuduhake Abifax ing subkategori nalika netepake kapitalisasi pasar 0,816%. Kapitalisasi neraca iku 0,33%. Sing 60% kurang saka pangsa kapitalisasi pasar. Taksiran saham perusahaan saka pasar lan kapitalisasi neraca subkategori. Olo, -1 poin. Perusahaan sing diteliti duwe utang $0,9 miliar. Utang kanggo nilai buku punika 225% saka usaha. Rating kanggo tingkat utang perusahaan, olo banget, -2 poin. Keseimbangane nilai pasar saham perusahaan karo laba yaiku 0. Kanthi rata-rata 0 kanggo subkategori. Taksiran rega saham kanggo rasio media WI ing comparison karo perusahaan ing subkategori, banget olo, -2 terms. Media WI kanggo pungkasan 12 sasi iki $190 mayuta-yuta. Pangentukan digambaraken kanggo sabanjur 12 sasi ora dingerteni. Iki negatif kanggo prospek perusahaan. Taksiran pratandha media WI samestine ing comparison karo ing subkategori. Olo, -1 titik. Rasio rega kanggo revenue perusahaan yaiku 0. Rata-rata kanggo subkategori punika 15,3, kang akeh samsaya awon saka ing subkategori. Taksiran rega pasar kanggo indikator revenue dibandingake karo pratandha perusahaan ing subkategori. Olo, -1 titik. Revenue kanggo pungkasan 12 sasi ana $0 yuta. Revenue ramalan kanggo teko 12 sasi ora dingerteni. Lan iki olo banget kanggo rega perusahaan. Taksiran saka revenue mangsa mbadhek ing comparison karo pratandha perusahaan ing subkategori. Olo, -1 titik. Wates punika 0%, karo rata-rata ing subkategori -59,8%.
Prabdan antarane rata-rata subkategori lan kinerja perusahaan punika 59,8%. Evaluasi margin dodolan dibandingake karo indikator ing subkategori apik 0,5 poin. Saham perusahaan saka jumlah karyawan ing subkategori punika 1,433%. Sing 76% luwih saka pangsa kapitalisasi pasar. Kasunyatan iki nuduhake beda antarane rega pasar saiki perusahaan Abifax, mbok menawa menyang underestimation. Jumlah ibu kutha kanggo saben pegawai organisasi punika $5.881.000. Dene ing subkategori $10.330.000. Prabdan antarane rata-rata subkategori lan kinerja perusahaan punika 43,1%. Evaluasi volume modal pasar perusahaan saben karyawan dibandingake karo indikator perusahaan ing subkategori apik 0,5 poin. Jumlah bati saben pegawai minus $2.762,300. Kanthi rata-rata ing subkategori minus $404,300. Lan beda antarane rata-rata subkategori lan kinerja perusahaan yaiku 583%. Ngira-ngira bati saben karyawan perusahaan dibandingake karo indikator ing subkategori lumayan minus 0,5 poin. Bagian saka revenue saben karyawan individu saka organisasi punika $0.000. Miturut subkategori $676.000. Prabdan antarane rata-rata subkategori lan kinerja perusahaan punika 100%. Prakiraan saka bagian revenue kanggo saben karyawan perusahaan dibandingake karo pratandha perusahaan ing subkategori tolerable minus 0,5 poin. Volume transaksi singkat cocok kanggo 3,1%, karo rata-rata kanggo subkategori 7%. Iki minangka pratandha resiko short remet bisa. Indikator teknis resi 14 nuduhake tingkat 52% kanggo perusahaan Abifax Adr. Dene ing subkategori tingkat iki kurang luwih 50%. Teknis, saham ing subkategori sing rega kira-kira padha karo saham Abifax Adr. Rega saham perusahaan saiki kira-kira $6.41. Target rega konsensus kanggo saham perusahaan iku kira-kira $32.49. Prabdan antarane taksiran saiki lan ramalan konsensus kira-kira 407%. Ayo kang katon ing tabel pesenan kasedya kanggo Everyone, link ing komentar pinned. Tabel pesenan ngemot kabeh pancasan publikly digawe ing mangsa diwenehi dening informasi lan sistem evaluasi referensi guru, markets. Akses menyang meja pesenan pancen free lan buka, link ing komentar pinned. Adhedhasar analisis perusahaan Abifax Adr. Sistem penilaian informasi guru, markets kaputusan digawe. Buka pesenan kanggo ngedol ing rega $6.04 saben saham. Pesenan buka amarga perusahaan duwe regane cukup murah. Penilaian perusahaan adhedhasar metode penilaian indeks AKIM. Jupuk kauntungan disetel ing 5,36. Mandeg mundut disetel ing pukul 7.44. Yen pesenan ora ditutup kanthi njupuk bati utawa mandeg mundut. Ing kasus iki, pesenan ditutup kanthi otomatis adhedhasar asil sesi dagang tanggal 18 Mei 2025. Utawa ing dina dagang pungkasan sadurunge tanggal iki. Ticker ARKS iku pesenan tuku utama. Video saka menehi hasil utama wis diterbitake ing saluran iki. Nalika nutup salah siji pesenan, dasar utawa wawas. Urutan ngelawan tetep otomatis. Matur nuwun kanthi sanget kanggo nonton video iki lan gunakake sistem informasi guru, markets. Sampeyan pancene minangka pamirsa sing paling apik ing jagat iki.